Hecah, ora sawedi ya cah. Iki mung hantu guyonan lho, ora hantu tenanan. Hantu koclok. Piye wedi ora rasa oke. Suara apa iki? Wis ora sawedi. Engko nek hantune rene tak rasing gane. Oke. Cah, ora sawedi tenan cah. Nek tak rungokno, iki ancen hantu dubingan tenan iki cah. Hantu dubingan patakmu kuwi. Nek iki jelas-jelas hantu koclok tel. Wah, yo, iki hantu koclok tenan koyo sing edit. Cah, iki hantune wis mulai teko cah. Awak dhewe kudu piye iki? Awak dhewe apa kudu meneng wae koyo ngene? Wis, ora usah wedi. Lah wong hantu koclok kae kok wedi. Hantu koclok. Alah, kok padha wedi kabeh. Iki ngono aku tel. Oh, jebul awakmu to, Su. Tak kira lah hantu koclok. Hantu sing selalu gagal medeni wong. Apa? Rai gantenge kaya asu ngene kok diarani kaya hantu. Glokok jaran. Lah pancen raimu kaya asu ki tel tenan. A few moments later. Cah, tenang wae. Iki hantune wis tak wacana mantra. Engko mesti hantune bakal mirip kabeh. Lah kok malah lampune mati kaya ngene. Apa iki wis tanda-tandane hantune ame teko ah. Kae malah ana hantu. Tangan mlaku dhewe kae, apa kae? Sik bos, tenang bos. Tajal tak cek tak deloke ning dhuwur kae, ana apane kae. Bos. Iki sarung tangan jerone ana tikuse iki, Bos. Mungkin iki ulahe celeng-celeng mau, Bos. Wis, ayo dikerjain balik nono. Oke. Oh, mau wedhuse wedi kabeh ya. Wedhuse koclok kabeh. Ana apa iki? Suarane kaya hantu iki. Aku hantu koclok. Ampun, pancene kowe hantu koclok tenan. Mlayu. Dasarane celeng. Dikira dhek tok sing iso medeni. Lah nek aku ngene ya iso ngedeni no. Sopo neh nangis bengi-bengi kaya ngene iki? Lah, bojone wong apa ora kae? Mbak, sampean bojone wong apa ora, Mbak? Nek bojone wong mrene, Mbak, lumayan kena gawe selundupan. Ndih, selundupan matane kuwi. Lah wong kene hantu dikira bojone wong. Tel tenan. Cantik, kenalan yuk. Loh, ning ndi parake mau? Kok tambah ilang? Ndih, ning kene ya ora ana. Ning ndi mau parake? Lah, ning kene to tibake. Mbak, sampean ki hantu apa menungso ya, Mbak? Delokon iki tel, sikilku ora tempel lemah. Lah, iki ya jelas hantu tenan iki. Delok sikile ora tempel lemah. Malah metu tangane iki. Tangane prudul. Ayo mlayu. Mari adi keplayan. Tak kira bojone wong, jebule hantu tel tenan. Untung ae urung dadi barang selundupan. Tok man pas kelon iso-iso ilang tititku. Dinten salajenge. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Delok iki arep tak tepang iki. Hati-hati tel, aja lek kena congormu. Jurus salto. Aduh, tel boyokku rasane tel. Tulungan aku. Rasane boyokku ame sempal kaya ngingoni rondo anak loro. Alah, arep endi kae bali kae. Alah. Alah, Mariati iki jan rapokro tenan. Ngekeki mangan wae kok gak ono isine kaya ngene, tel tenan. Esu, awakmu ki gak ngerti ta? Nek Mariati iki lagi gering. Mabengi wonge diwedeni lho. Alah, diwedeni apa meneh kuwi? Lho, gak ngerti ta awakmu iki? Nek mabengi Mariadi mari diwedeni hantu selundupan. Alah, hantu selundupan iki hantu sing pineh, kitel tenan.
Alah, malah keselak tel tenan. Cah, bengi iki awak dhewe ayo gawe usil cah. Ayo ngedeni wong kae cah. Sik, aku urung duwe kostum iki. Ayo macak dhisik wae. Oke. Wah, kostumku apik iki, kaya hantu gawean iki. Irungku ketutupan tel, gak sampekan tel. Wis rampung iki, Ndut. Wah, apik tenan iki hasile. Aku wis kaya codot iki. A few moments later. Halo, buka pintunya. Aku di belakang. Wah, suara apa iki? Suarane ngene iki. Wah, nah iki jelas suara hantu gawean iki. Suarane lho, kateli. Wah, hantu gaweane metu iki. Aku tak pura-pura wedi wae iki. Aku di. Ayo melayu. Tapi aku pura-pura melayu wae iki, ben seneng sing nonton. Alah, dibara wedi to kuwi mau. Ya wis lah karepmu tel tenan. Ayo melayu. Ladalah apa nae iki malah metu celeng iki. Mbok kira aku wedi ya karo celeng sing modelan kaya kowe ngene iki. Aku pocong gawean. Datang gak teli kabeh. Gawean kok ngomong. Dikira aku wedi ngono ah. Sajane sing ngedit iki pokro apa ora lah. Ancene gatel tenan. Apa neh iki kabeh-kabeh kok padha mara iki. Wis nyonyoh entekno kene nyoh pangan, nyoh. Kurang ngerek nyoh iki didite pangan pisan. Dadak ana hantu radio barang. Ayo puter musike wae ono ayo joget bareng-bareng. Gas. Piye wis apik apa urung jogete? Nek urung aku deni terus wae ra apa-apa. Ayo cah deni wae. Sesuwe ndak mayak wong iki. Ayo. Kunciku iso miber dhewe iki. Ndelala aku mlayu. Iki cah kuncine wis kena iki. Hore, kena kuncine.